Arep linggo sing mburi mulih ora. Ora Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar bukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek Endang Loro Temon bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Ira Lesmana Mandrakumara. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Paduka Siwa Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya nggih tak tampa pangestuning Waming Ndarawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Praga. Endang Loro Temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Waming Ndarawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon.
kacariyos Wandarawati kagungan putra angkat pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan sir kula matur ngoten sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon bener Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu Endang Lara Temon pangestunipun dereng lah kok iso tresna kuwi kepiye kula niki wonge nekat kok rung tau ketemu ya pokoke tresna nek apik ya digaruk nek elek ya ora sida wong kula niku anak ratu kula niku putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang kula duwe Purbawasesa nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa Lesmana wonten dawuh wae kaya jon jejereng wirang karo wakmu Mandura aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik wujude kaya ngapa tampanen wujude kaya ngapa ditampa merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu Mandura aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa aja kaya ngono ya putu ditambah ya putu mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu ditampa Endang Lara Temon ditampa nggih kowe wis tresna sampun lahir batin lahir batos ngene ngono kowe tak kandhani ya sing duwe wewenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati nggih ning Endang Lara Temon dhewe disronta sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendhewa pinenthang lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting
Nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lorotemon. Endang Lorotemon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang ki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Lorotemon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Lorotemon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati. Boten kuat nyawang Endang Lorotemon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa Endang Lorotemon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Lorotemon teng jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting, jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Lorotemon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Lorotemon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang Lorotemon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Lho, Penemban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya Bagong wis ora kepenak. Petro Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petro Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok glelengmu ora jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tro, iki anu apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petro, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar.
Lho. Dipun diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah. Mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho. Bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Kong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Nah, maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap
anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat terus. Gak dilamar ketoke iki yo kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan engko nek Durna sinuwun Mandura Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon nek Dora trima kowe mulya sik wong telu iki sikate kabeh mbok nek omong nganggo aturan Gong dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe iki serius iki mergo aku ditangisi karo adikku tenan ora us tresna karo Bambang Senet nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putrapun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, Nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao baliya marang Karangkadempel omongo karo bapakmu matura yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petra ing jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sorry ngaten niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adik kula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kali kula Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teng Karangdarawati nek nglamar Endang Loro Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karangkadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik iki ora perkara kalah dhisik Gong sabar Gong sabar halus wae sing tenang sing ikhlas sing sabar ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi kowe meneng ora wae ora meneng gak dupaki sisan kowe santai meneng urusanku ya nek ditku engko ayan
Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndorowati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning Dalara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brama ngawur Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi luwung kula mati teng mriki tak wujuti lho tegese piye kok kowe arep mati nang kene kula ajeng ngamuk teng mriki lho ngamuk piye sampean dereng ngerti kula ngamuk to kula ngamuk teng Ndorowati monggo sampean ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon apa kelakon Ndorowati pesing jagat Dewa Bathara ora jagat-jagatan iki serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndorowati? Rawe rantas marang-marang bakal puntung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat wah gugu karepe dhewe wah lah kok ngatasi derajate gedibal pitulukur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake grojokan nerwete kaya bethe sepun bawa tegalan Bagong diar kowe apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok Bagong kowe aja meneng wae kowe nak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Truk. Ha iya. Bagong kowe tak jarem bukan? Oh iya ndeng lali. Kowe tak jarem bukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna.
Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek Endang Laratemon bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkaraku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Laratemon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Ngendi papane neter kadidayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane neter kadidayan? Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane neter. Ayo, dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Laratemon. Wah, mati dereng aku bola caedan kan bagus. Ayo, metu sapa ora? Wah, menungso tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Laratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku
aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Rataman arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora wis nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ana wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden? Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudo. Dudo kok muni dadu ra. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Rataman niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Rataman jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe, gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang Rataman timbalana mrene lho ngisrahaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono.
Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin mengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan Atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Ger Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih Kang putra penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah dalah kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asung jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gek sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh
gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra, Net, wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Mbangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten son ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye. Wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jelet rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangana siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawiya gelarira wang-wang Petruk kanthong golong Ndara Kartamarma ya ana ngarepe pepunden ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa
Mundurke kowe, yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu. Gedhe-gedhe lak pateni Petruk. Lah. Sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi, nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho, tegese kowe wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma. Nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali, adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki. Bagus. Yen ngono wani karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni? Petruk aku wong loro. Ora wedi. Ambek wong 5. Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong 3, 4, 5 Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-ora suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing pati Petruk. Mang maju rasa dadak kok kan gunom tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki. Ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndrat persiabang. Kaya wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu, kendara dening katane Sotama. Kula ladeni, Ndara. Rigel Petruk palat. Petruk greleke lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tuja lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gembelo sirahmu Petruk. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cakep-cakep sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Ya. Sing dadi nyatane nyo.
Mati jeneng aku. Nya tibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nya mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece karo aku. Bacok modal ya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan iki. Pendang. Lek ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Peceluk. Ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Dulmu ganti nganti kalah kalau ponokawan Petro disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kalah kalau ponokawan wo asal derajat. Baru. Dar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarione kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah, pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine Raja Majama. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Mung suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kuku kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean omong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu, wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani.
Ora wani. Mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayeng ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petra Kanthong Bolong kula semanggaaken. Pamalayo pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk Kanthong Bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk Kanthong Bolong lah ora apa gedhabyah kok kean cacah ngrebda tanpa guna Kurawa niku mengko kean menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk Kanthong Bolong ora minggat saka negara dhuwur wanci aja takon dosa glandang negara dadi apa Gong wajahe wudon diplatat. Oh iki wudon to? Wudon. Wudon kok nang dada. Ayo men atukule dhewe-dhewe kok. Nang apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lan Petruk Kanthong Bolong ora minggat gretel nenggala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, ra antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tucukane? Sik to. Sing ngomong ra kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Pajake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petra nanti Bagong, Petra mboten wonten. Kowe ndeleke Petra nyotampanara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae akeh kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya bismillah. Tarewangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petra ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti unuhe gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng.
Ledeng dong mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra? Nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jagat dewa wae. Iya jagat bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cuketane Bawana Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Angan aku. Walah, panos maning jajanan wani ngembari mana-mana Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kyai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya.
Kowe kok weruh pusakaku kok ngguyu iki ngopo? Setan tatanan Baladewa kok nggawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Panusmane jajalanan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kyai Nenggala. Wis kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Sebab kula dherekaken ora. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti kono teman. Ora Bu, kadreket kok ora Bu.